sore tak balekke ya. Yo tak cekel omonganmu yo. Yo. Duh, celeng rungkat lagi. Halo, ki aku butuh bantuan ki, nagih duit. Yo kae ngecah kae biasa. Celeng kok jilid duit ra balik-balik ki yo. Duh, piye sing arep balekke ya? Alah, rasa balekke lah, cah kaya ono apane lah. Lah kok lanjang temen kowe, ndobrak lawangku. Karepe piye? Iki aku dakon Rian kan njaluke duit ki. Hei, lah duit apa? Lah duit sing mau gawa mau. Ora arek tak balekke, arek piye ya? Lah arek kepiye? Sepurane bos, aku ora iso balekke. Wis ra iso pokoke motormu sing ngarep tak gawa. Hei, yo aja. Ayo wis, kowe alasan. Hei, aja hei. Wah, siap Bos. bagus. Jos pokoknya. Mau model ngono kan kerasi, Iya. teman.